Kasenggan ulo nuwun katur dumateng Bapak Ibu para rawuh warga agung masyarakat Gadungan Wates Kediri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semuanya. Om Swastiastu, Shalom, Namo Buddhaya, Rahayu, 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 Sami Pinangkin. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Amabatu engkang gandal menika kula sakadang gumalaning budaya ingkang paring asma Bagong Musik Campur Sarian Indonesia ingkang dipun pandegani dening Mbah Freddy Mijil saking Gadungan Wates Kediri. Saged marak sowan ugi nderek asung panglipur katur sedaya warga agung masyarakat Gadungan Wates Kediri. Bilih adicara ing dalu menika pagelaran seni dan festival UMKM warga agung masyarakat Gadungan Wates Kediri. Uga kula ngaturaken sugeng rawuh katur Bapak Ibu para rawuh, para tamu undangan, para sesepuh bini sepuh uga aji sepuh kasubagaken binarak kanthi mardika sinabi hangrahapi dedaran ingkang sampun kacawisaken uga amirsani giaran campur sari Bagong Musik. Aturipun para warga Nomi Diawati ingkang badhe ngaturaken tetembangan minangka pambukaning atur ing dalu menika. Mari wonten gendok cahayu wiwit wisdam cici Japanese Denok Arlista Aprilia adalah Zeni Ratna.
sampun kepiarsa wonten ngarsa Bapak Ibu para rawuh ugi warga agung masyarakat Gadungan Wates Kediri para waranggana Widyawati ingkang sampun ngaturaken pambukaning atur ugi ingkang mangke derek asong panglipur katur panjenengan sedaya para warga masyarakat Gadungan Wates Kediri ugi mangke wonten ing puncak ing adicara wonten pelawak kondangnya Jawa Timur uga derek asung panglipur katur panjenengan sedaya wonten Cak Dodok uga Cak Komen. Tapi saderengipun setunggal waranggana ingkang badhe ngaturaken tetembangan tasih kasengkuyung dening Serli Audio Profesional Wasik Leding ugi Pak Cip Andum Soko wonten Genduk Cahayu Wida Bahtiar. Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang benak. Cek cek ya. Selamat malam Mas. Malam Nur Cahayu. Apa kabar? Baik saja. Baik, nggih. Mugi ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Bapake banter dhewe Mas. Yo enak pancen yo gayeng. Pancen yo gayeng. Sinambi ngunjuk wedang. Wedang. Heeh. Ning ati-ati nggih, Mbah Kong. Mengko lek kecokot semut. Alah nek Mbah Kong ngono ra apa-apa mergo nggih celana. Mergo nggih celana ya ta. Sing ibu-ibu kuwi lho. Sing nggih rok, nggih daster, nggih sepan. Hati-hati. Gak apa-apa Mas. Enek sore kok. Oh ngono ya? Iya. Jadi disebuli. Iya, niki acaranya apa Mas? Acarane gelar seni uga festival UMKM no. Oke. Warga masyarakat Gadungan Wates Kediri. Jadi UMKM warga masyarakat Gadungan iki wis maju banget. Luar biasa ya Mas ya. Iya. Nanti juga ada bintang tamunya ya Mas ya. Monggo enek bintang tamune pelawak kondang. Lah sampean bintang apa Mas? Bintang kecil. Bintang kecil. Masa kecil sampean? Kecil. Sampeyan iki kecil. Iya wong adem-adem anu. Oke. Adem-adem anu masamu ra kecil piye. Iya. Iki anu tetembangan no, ngatur tetembangan. Bareng-bareng Bogang musik. Bagong musik. Oke. Bagong. Kowe urung apa-apa wis kleru potong kowe engko. Bose sing ndi bose? Alah sik ning jero, sik pitung. Wah, aku yo melu pisan iki yo, Mas. Lagi dicilil. Wis. Padahal yo kene lho mbiyen asliku, Mas. Lah iya wis putra daerah iki lho. Putra daerah ya to, sing minggat ning Nganjuk. Minggat ya. Saya kembali lagi. Matur sembah nuwun kagem Pak Wo. Pak Wo Predi. Pak Wo Predi. Ora pantes ya nih dadi Pak Wo ya. Gak pantes belas. Tapi ya wis ra apa-apa kebeksan kayane. Uga adicara ing dalu niki kagiaraken kanthi live streaming. Oke. Apa Mas? Pak Cip Andum Sego. Andum Sego. Oke. Andum Suko. Iya to Mas sing bener sing ndi? Sing bener iki Pak Cip Andum Suko. Andum Suko. Oke, sukses selalu nggih Pak Cip. Uga kanca-kanca YouTuber yang lainnya. Iya. Diaturne no setunggal tembang sesarengan Bagong Musik Campur Sania Indonesia. Kamu nggak mendengarkan? Ngono kuwi lho nek musisi. Makanya itu rambutnya itu digini kan. Rambut diparingi sing kalem-kalem dhisik. Sesarengan Wida Bahtiar. Wida Bahtiar. Sing gedhe pangapuramu kang
Bagong ya penak ya Mas. Kompak bocah-bocah ki kompak. Kompak. Latihane saben dina sedina ping 3. Ping 3. Heeh. Wis, heeh. Jan enak kalau Bagong ki Mas. Lho diomongi Bagong ki sedina ping 3 kaya nguntil pal kuwi lho. Heeh. Tenan Mas, Bagong ki penak. Iya. Diomongi kuwi omong Bagong terus iki terus piye kadung tanjak kok. Mendah boyo yen to sida urip lan antika mesti bagya mulya jor lahir putri Sulistya terus bisa nyuwara koi kan wes rono ayo Wida Baktiar iya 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 sing gede pangapunanmu kang mas bebujanku jejak mengatiku sambung aku mengelanci dalu ngerupi dosarimu kawan karepmu aku bayangke ramu hatiku iki yen baca ngelingi bocah telu iki tenan sita dadi jadalu Serli luar biasa. Serli audio. Lektinge rate kok we. Heeh. Lektinge apa Mas? Wasik. Apa? Wasik. Wasik. Oh, wasik Mas. Oke. YouTube rate kok we. Roh aku Pak Cip Andum Sego. Suko. Mendah boyo yen to sida urip lan antika mesti bagya mulya jor lahir putri Sulistya terus bisa nyuwara dika kang wes rono. Tepuk tangannya mana warga Gadungan Wates Kediri ngono ben ketok kompak ben ketok nyawiji dadi siji ya to. Pak Wo tepuk tangan Pak Wo. Alah kuwi ya sibuk karo daharane rumah saku ketua lho. Ketua lho temen. Ketua apa? Ketua paguyuban Bagong Musik. Kayak ngono lurah panjak. Lurah panjak. Oh ndingenane dadi lurah dipecat kok. Lah kenapa? Lah karo wargane kaya ngono kuwi. Lah iso. Heeh. Jo ngono lho Pak Wo. Makane langsung medhuk jabatane dadi Mbah Wo. Mbah Wo. Wis kuwi ae ya.
Cocoke ning ngono kuwi. Oke, sudah? Sik Wida. Dalam. Jadi iki koyo ngene, satu lagu terus kita undian. Oke. Oke. Hadiahnya apa, Mas? Hadiah utamanya apa ini? Sound system. Oke. Aku urung diomongi hadiah utamane opo kok. Atau apa? Hadiah utamane napa, Pak? Bawa mobil. Oh, nggih. Mobilan. Mobil. Tenanan to Mas, sing tenanan. Iya. Ning kene gadungan sugih lho rumah samu. Heeh, mung ngene tok festival UMKM. Ya. Sing sampun ngasta nomor undian kupon undiannya dilihat dengan Selamat malam, sugeng dalu Kang Mas. dalu na cayu cici Japanese. Sampeyan kok ro jeneng kuwi sapa? Pak Wo iki mesti ya. Ora, aku kan sudah melihat YouTube-mu yang sudah viral di YouTube layar biru. Kuwi sing pirang detik, Mas? Anu 15 dia ngenane 15 pawana sok pisan. Kulake kok 15 seprapat ya teh. Ya. Oke, pripun iki Kang Mas? Ini juga disampaikan kepada Bapak Ibu para warga masyarakat Gadungan Wates. Selamat malam buat warga Gadungan dan sekitarnya nggih. Alhamdulillah sehat selalu. Ki nek gak sehat mesti gak mungkin teko kene. Ora mungkin teko kene. Tapi yo ngono enek sing gering jaketan yo karo sarungan yo panggah teko kene. Ayo panggah gayeng. Mergo pengen ngerti cici Japanese dan juga pengen delok bogang musik iki mau lho. Bagong. Jarine Mbak Wija mau kan yo. Ditugel tenan kowe kok rumasane. Nggih, sugeng dalu sedaya. Iki Ndek Asung Panglipur. Nggih. Diaturne tetembangan. Widake mau wis ngaturne sing rada halus-halus. Sing nyemek-nyemek ya to Mas. Sesuai dengan namanya Japanese. Iki lagune sing hot ngono kaya Mas ya. Anak pate ngono si lagune ngono kuwi ta ya. Diucapkan selamat juga buat yang menang undian pajak ya. Kata Mas, makanya budayakan membayar pajak tepat pada waktunya. Ngono lho Mas. Iya. Kaya pajak bumi dan bangunan. Ayo, saiki sembarang-barang ono pajak iki. Pajake bojo kan ya. Alah yo panggan yo ora ditanggung BPJS lho Mas. Lah iya, iya bener to. Bener. Ya diaturne tetembangan. Agung iki makane nek ndelok nek kemlinti kaya ngono. Alah kemelelet disentak bojone dadi sak botol kecap. Cuwilik. Iya. Aja kaya ngono lho, mumpung nilara melu kok ya. Heeh. Ngono ya rawani rabi loro ya ta rugi ta lah. Delok nek ita itu dhuwitmu lho tokno. HP tok loro wani ya ta. Heeh. Bojo rawani dah. Bangka ora YouTube iki. Oh tegeng. Ayo. Mbak Cici. Diaturi tetembangan uga mangke katur sedaya warga masyarakat Gadungan Wates Kediri menawi ngersakaken derek tetembangan namung nyuwun lagu request lagu ugi kasemanggaaken. Bagong musik luar biasa panggah dipinangkani pamundutan saking panjenengan sedaya. Ayo Mas. Yo. Iki diparingi sing nyemek-nyemek.
gadungan. Oke, terima kasih sekali ya ampun, ada besti saya di depan sana. Piye Mas? Ya, ini masih kita lanjutkan. Ya, ada undian lagi. Nomor undian kembali. Sampean ini muni Japanese. Iya. Ono Gus jalan kan yo ndak pareng dong. Nyuwun ngapunten Gus, mboten napa-napa niki sampun ACC nggih. Lho.